Aku yang gumpun jaran nek ditek-tek-tek kok mandek piye ya gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Annal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah alladzi la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Al-ayat sadaqallahul azim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ma'asyiral ulama wal masyayikh wal afadil rahimakumullah. Para alim ulama, para kiai, tokoh masyarakat, para bini sepuh, sesepuh, adi sepuh ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah, khususipun pengasuh masjid napa niki? Masjid Al-Maula. Sinten kiai ini? Kiai ini masjid niku sinten? Apa sento? Peneruse? Oh sento malih. Sakniki? Nggih kan enek masjid mesti enek kiyaine ngaten. Apa kiyaine tanpa nama? Sinten kiyaine? Kiai Fahmi. Oh piantun jansik nemu nggih. Sing go antenge kaya boi. Gitu nggih, boy kan pacare Reva. Saiki main neh saiki ya. Alhamdulillah kiai ini masih muda, didongakno barokah umure, barokah ilmune. Keluargane sakinah mawaddah warahmah. Aparat pemerintah ingkang hadir mungkin Bapak Kepala Desa atau yang mewakili, sedaya Kang Minulya, jamaah hadrah apa iki? Al-Kholidiyah. Saking pundi niki? Yasinat. Wah, iki sing kondang iki. Tau ngiringi aku nek gak kleru ning Kepel apa ning ndi kae, tau. Pas wisuda tenggene Al-Mukarram Kiai sing mantune Mbah Syafaat niku. Nate kali Yai Gowi barang main sampean. Kelingan enggak sampean? Sing ganteng-ganteng yang dimuliakan oleh Allah. Umumipun hadirin hadirat muslimin muslimat mukminin mukminat jalisin jalisat qaidin qaidat samingin samingat sakirin sapa muni sekarat nggih. Sakira. Dan nggih. Qaidin qaidat yang terakhir para penjahit dan para lho mosok cek akeh penjahat iki. Sedaya Kang Minulya.
Puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang maha murbeng dumadi. Gusti Allah ingkang akarya jagat kanthi waosan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Saya nomor 2 salabet ma'asalam aga muga dekak Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong turu oleh maca sallallahu alaihi wasallam. Sekadima Muhammad aneka salah seorang sing nguluwaki umat. Alhamdulillah. Iki mlongo apa nek gak ngerti te bahasa Inggris ngene iki. Oh sing guyang-guyu gak ngerti potongane iki. Minadz-dzulumati ilan nur. Dari alam yang gelap gulita diarahkan ke zaman yang terang benderang. Nomor 3, nomor 3 matur sakalangkong. Terima kasih kami sampaikan kepada saudara pembawa acara. Mugi-mugi wekdal ingkang kaparengaken kula dalam rangka acara Maulid Nabi niki mendo manfaat barokah dunia akhirat. Niki alhamdulillah niki ya ini kula rasani rawuh panjang umur niki. Kula nate foto bareng, gambare ketok kula sak kancil beliau sak gajah. Wedi ketok. Monggo Yai, pinarak Yai. Oke, sekali lagi muga-muga manfaat barokah dunya akhirat. Sebelum kula matur kalajeng monggo kita awali maca selawat tipil gulub bareng-bareng diiringi karo hadrah. Alhamdulillah. Monggo pinarake. Nggih to gedine kan ta imbang kula. Monggo. Ya minimal kok vokale sing kene sitok kowe. Masalahe kiyaine ya seneng hadrah. Seneng musik Banyuwangen, kendang kempul, dangdut, oke lah pop. Jaranan nggih saged. Ini kene apa nek jaranan? Gampang urusannya, yang penting hitunge. Kalau selawat tipil kulub 3 kali nggih sareng-sareng nggih. Ayo dipegang hadrahnya. Nanti vokale sing penak. Ayo dibantu Mas. Pokok sing penakmu kudu ning kene. Bantu aku kok sak wayah-wayah. Lah mriku enten mriki. Nggih nek sungkan karo kiyaine nggih mriku nggih mboten apa-apa. Nggih bantu. Suara kula niki wae rada serak pasang. Jane pemene wedang jahe ya sip. Jahe niki nggih. Oh, dadi urung ngomong wis nyanding. Allahumma shalli ala Muhammad. Monggo ayo sampeyan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin dzikri qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha
الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi sholawat tibil kulub niki nek cara Mbah Yai Hasyim Asy'ari ultimatum sing ngene Mbak Corona. Gitu nggih. Muga-muga dengan sholawat tibil kulub ini selamat dari corona. Allahumma amin. Pun jamaah yang dimuliakan oleh Allah, pada intine dalu niki Yai merengati lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sekaligus kali penampilan hadrah niki. Tiang mauludan niki tak lepas dari tujuan 3 alternatif. Bedetelo cakna. Nomor 1, number 1, number setong. Jare wong sing Banyuwangi hang nomor 1. Beda ta, wong Dura iki mergo kakean uyah, omonge rame ya. Nggih to nggih. Ndok remek seterangan pecah kabi. 1 ya setong, 2 tong, nek telok tong, 4 tong, nek akeh sadru. Beda nek wong Banyuwangi sing niki tiange ngelekendai. Mergo nek masak kakean minyak omongnya melat-melat. 1 ya 1. Nek wong Jawa ambil wong Dura rada padha. Le adikmu nangis dulangen le cukup. Tapi tiang Banyuwangi tai ana paran le adik riko nangis dulangen tai. Adike nangis kongkon dulang tai. Tapi antarane Madura, Jawa, Amerika, Ameriki tidak ada bedanya, betul? Kecuali kadar imannya, kadar iman dan takwanya, betul nggih? Gak ono sugih, gak ono melarat, podo. Gak ono ganteng, gak ono ayu. Makanya yang miskin jangan bersedih. Dan jangan sesaling diri. Yang kaya janganlah bangga. Dan jangan busungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Betul? Suaranya kan meh kayak danang ya. Tekan cari danang iki. Nggih, kiyane Danang kula sakur niku biyen bekas penyanyi kurang ragat lho ceritane ya. Tapi klemben ya klemben, roti ya roti. Biyen ya biyen, saiki biyen penyanyi, nyatane saiki kiai. Ya muga-muga diarane hadrah niki besok ana sing dadi kiai. Allahumma ngoten. Niki nek sing jenengan buta tenggene ya Mudhofar sabene to ya. Arek-arek kok lali to. Aku mbiyen ganteng kaya Boy, saiki kaya Boy Ren wis lali. Ngoten. Ibarat nasi sudah menjadi bubur tak dapat dikedang lagi. Gak ono critane nom ki marepe balik neh mboten. Gitu nggih. Laitas sabab yaudu yauman. Allahumma shalli ala Muhammad.
Tujuan yang pertama adalah mahabbah atau cinta Rasul. Yang kedua adalah untuk mengukur seberapa dalamnyakah umat menirukan kelakuan Kanjeng Nabi lahir maupun batin dalam kurung uswatun hasanah. Yang nomor tiga adalah sebagai syiar agama. Jadi wong mulutan niku para sederek sedaya para jamaah tak lepas dari tiga alternatif. Iki. Mari kita kupas one by one, understand? Satu per satu, sitik-sitik ndang lumpuk nek wis akeh dol-dolen, step by step in a long time is montai. Understand? Iya sing nom-nom yes, sing tuwek ngowos. Keren kudune jane iki. Pertama kita buktikan lek dalu niki masyarakat pundi niki panjen nggih ya. Biyen niki kula nate sekolah Sungai Raja iki koyo liwat ngene iki ngidul lho sian nggih. Nggih ya. Bik zamane 9 kan mriki enten kiai sing pinter ngasemak Sungai Raja. Nggih liwat mriki nggih. Tasik sehat nggih. Don? Oh. Pun almarhum nggih. Kula nggih ngon dadi kiai Sungai Raja niku wah, oh ampuh pokoke dogdeng sama ladeng ora tedas tapak paruning pandi sisaning gurento. Bedil mecicil tumbak laka-laka sumsum kegono bisa ngrajangin jero mego. Mabur kelap-kelip ner kadhe manuk beranjangan, mabur tanpa lar ngethik tanpa sundang ning nek diundali bantal ngletak. Sungai Raja. Mari kita buktikan nek dalu niki panjenengan sedaya cinta utawa mahabbah tengene Kanjeng Nabi. Lha wong cinta niki buktine enten telu. Pertama, man ahaba syai'an katsura min dzikrihi. Sing sapa wonge cinta demen karo sapa ae mesti akeh ulihe ngomongno. Betul gak? Umpamane jenengan cinta sama Allah, tentunya tiap sehari semalam tak lepas sholat 5 kali. Betul? Baca Al-Quran, baca Al-Quran, baca Al-Quran. Mengapa? Cinta Allah. Tak lepas sehari semalam mendengarkan adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mekah iku rek. Cinta Allah. Ono maneh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Madinah. Enten malih langgare elek beduke jebol. Allah Akbar, Allah Akbar. Langgare elek beduke jebol. Enten malih. Allah Akbar, Allah Akbar. TPG kepanjen niki. Anjur wis enak. Wonten malih. Ayyala salam. Koyok suarane wong Banyuwangi kae. Cinta Allah. Ngoten. Tak ubahna lek jenengan cinta horizontal menungso tengene menungso, tentunya banyak oleh mengatakan enggak apa mboten.
Aku takon Bu, sampan jane karo Samudra Cinta iki demen gak? Tak sawat kok kene lek ngapusi. Ayo, sampan demen gak Samudra Cinta? Betul Kyai. Mesti ning ndi wis enek komat Allahu Akbar Allah percik ngomong nih. Nek samudra mari tukaran mbek Aril ngono wae ra wis. Mengapa cinta? Opo maneh Yai? Nono santri cinta mbek santri putih ya Allah. Guling bagaikan Siti Aminah. Betul. Matahari persis Siti Aminah. Betul. Aku mau makan ingat kamu. Betul. Aminah. Aku mau tidur ingat kamu. Aminah. Aku mau ke belakang ingat Aminah. Mengapa cinta? Betul gak? Nek jenengan cinta ambek kiai nek koordinator saniki ya bunga ya nggih nek jenengan kan kira ati. Nggih niku lho sakniki tasik berdiri teguh. Goro-goro jenengan iki piye? Mengapa cinta? Tentunya tiap hari 5 kali tak lepas hadirah Fatihah tengene Yai Gowi. Mengapa cinta? Betul kan? Nek seneng ambek lurai ngomong lurai iki lurai ndi iki? Hadir enggak lurai iki? Seneng ora ambek lurai? Ngomong nih seneng terus. Mengapa cinta? Nek saiki kula lan panjenengan sedaya cinta sama baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya memperbanyak sholawat. Setuju? Nah, iki lagunya Padang Bulan sing cocok ya. Iki tanggal piro iki? Tak bawaane dhisik marino terusno ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja turu sore mrene cak critani kanggo seba mengko sore mrene tak critani kanggo seba mengko sore Allahumma salim salim ala Sayyidina Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada man bi'ilmillahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi sholatan daimatan bidawamil mulkillahi lamun wong tuwa ayo lamun wong tuwa kliru mimpine alamat bakal ketun burine lamun wong tuwa kliru mimpine alamat bakal ketun burine loro kondur ing ngarsa
rame-rame rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi salatan daimatan bidawamil mulkillahi Allahumma sholli ala Muhammad. Niki muga-muga sebagai tanda bukti tiang kepanjen cinta Rasul sing benjing masuk surga. Allahumma. Kedua, wong niku nek cinta demen berani kurban. Tanpa pengorbanan cinta monyet. Halo? Cinta tanpa pengorbanan nek hanya mana cinta motak. Halo? Ya toh cintamu monyet. Monyet is the ketek, ketek is the mangke. Is the bojok. Dari wong Banyuwangi bojok niku. Nggih napa nggih? Contoh ngeten. Para kiai teng wingking kali ibuke cinta napa mboten? Cinta banget, korban sampai lipstik, sido, simblek, plek-plek itu tukokno. Betul? Tak wale ibu-ibu cinta sama bapak no mboten. Buktine kayak apa sampean? Hadiah. Masuk Pak Eko. Ini. Motak ketek niki dulur. Goro-goro jambu sakwit iso teko pengadilan teko kabupaten. Mergo ketek. Ketek iki nek ana panganan gitu nggih rukun, enggak ana panganan kerah. Goro-goro jambu sawit sampai teko kecamatan iku ketek. Nggih napa nggih? Cuma pengorbanan niku siji desa mawa cara. Betul nggih? Cintane Kanjeng Nabi tiang mriki kalih tiang Banyuwangi mboten padha. Nuwun sewu tak nyritakno teng Banyuwangi. Seksine Yai Bagowi niki. Teng Banyuwangi ini pun muludan ya Allah. Teng mriko niku mergo korban karo Kanjeng Nabi sempat enek wong desa nyewakno sawah gitu pendok. Mungkin sepanjang hayat enek ta wong ponjen cita Kanjeng Nabi sampai nyewakne sawah gitu pendok. Padang dulur. Padang bulan iki yo ngene iki padang ngaten iki. Lho ngono iki jenenge cinta Rasul. Tapi kan siji desa mawa cara. Dan orang yang pertama kali sing ngenekno pengorbanan ndok ambi wit gedang niku Kiai Banyuwangi sing jenenge Kiai Pakih Abdullah Pakih Semarang. Kula nek ngaji maulutan teng ngene Bali, masyaallah Bu, terop ngeten niki kira-kira 3 kintal sampai sak ton rupa ndok kabeh. Lho nggih. Pas amulut menika mantun selesai ebri doa edu tong setong. Mari ngaji ditungake ndok didum niku kabeh. Turane ndok iki sakane ndok kabeh iki dilebokno nang mobile kiai. Alhamdulillah. Akhire kiai balik ki mobile yan kaya sapa kae Ayu Ting Ting kemana lha isine ndok. Alhamdulillah teko omah kiyaine bakul kuwi lek ning Banyuwangi ning Bali padha. Lho nggih. Tapi nek golongane wong Madura, golongane Situbanda barang
Mbok padha kene mboten. Biasae lek tenggene wong Dura ki identik wong Dura niku kabeh umpamane diumumno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Besok malutan. Nggih. Ngoten mengkono ki. Tiap orang setong nggih ambengan setong Yai. Tepak se atasane ke bede nase a bede telora nggih seba benane kan bede cobik. Iki mentelangi ngerti ora iki? Ngene lho, Bro. Nek wong Dura iki biasae wong sitok kok nambengan sitok, ndure macem-macem ya ana segone, ana nasi, ana telure, nggih napa nggih? Ana genderane, terus sing ngesor iki cowek. Nek wong Jawa apa ya cowek iki? Lemper ngoten. Pengajian mari doa ebri doa tong setong. Mari ngoten pengajian mari didongae didum lempere kabeh sitok mono wong 500 itu lemper 500. Sak turane 500 kuwi lempere kabeh dilebokno nang mobil kiai. Bayu betapa meyot ngene iki, tapi alhamdulillah teko omah kiyaine bakul bentok. Lho ki identik. Kok bulan Maulud wong pesuruhan wong wedok repot golek lemper berarti gak tahu mauludan. Mengapa kok diberi bendera? Bendera ini suatu lambang. Ya ngono nek wong kok ra duwe gendera bulan Maulud berarti ya gak tahu mauludan. Tengere gak ono genderane. Lho untung serase bungkon mak tabing. Sing untungi wong sing omahe gedhek, Bro. Entuk gendera disempetne ning gedhek. Esok ngaji neh untuk gendera slempet persis wayang niku lho Pak. Nah, tapi lek gendera dikene kiai gak payu to Pak. Nggih napa nggih? Siji desa mawa cara sing tak pikir bengi iki engko apa sing diwenehi aku ngono lho. Gendera gak enek, lemper ya gak enek, endhok ora enek. Wis kurban perasaan ngoten mawon Bu nggih. Masya Allah, masuk Pak Eko. Don't worry, jangan beranjak kemana-mana. Tunggulah setelah minum jahe. Kulo ceritani, wis saya beritai film sampean. Halo, saya beritai kurun sampean. Maksudnya tidak berita, beritai emoh. Mengapa sih di Banyuwangi ini kok identik pakai endok dan pohon pisang? Nek endok niku ternyata isyarah itu adalah barang yang sakral atau murni. Betul ya? Endok di segala endok kan halal, endok ulo halal, endok bajul halal, endok mentok halal. Sing ora halal endokmu itu. Betul ya? Endoke dhewe sing mboten halal. Sampai tenggene kitab mantek balaghah iki nggih bedhekan. Engko nek sing iso bedhek kena balik. Halo Bro. Engko terjadi daur tasasur pengembangan. Endok karo pitik dhisik endi? Ayo pikir. Golongan wong wedok endok karo pitik dhisik pundi? Bingung iki kene ngomong pitik ngono ndok kan bingung iki jurine sapa iki kene ngekel pitik iki mestine asale kan teko ndok yo ndon pitik ngendok ngubung-hubungan terus niki jawabnya pakai ilmu mantek sekali lagi Mas endok karo pitik dhisik endi sing kono pitik mbek ndok dhisik endi ngene lho deloken sing takon iki mecotot lambene apa dising-disik dhewe. Ini ilmu mantek, engko lek gak ngono, gak ono judule, kira-kira malah tukaran niku. Betul. Ngene deloken. Sing takon iki muni piye lambene dhisik. Njuk bedheken. Contone, Kang, endok karo pitik dhisik endi? Lah ngono tre aku muni ndok dhisik. Sing ngono, Mbak, pitik kali endok dhisik endi? 100 bali lek gak ngaji. Ilmu mantek nih. Kemudian pisang. Mbok ngono besok nek mari ngene, kene ya pakai ngono, Pak. Baik kok. Saya nggih.
Mengapa pisang ndak kayu jati atau pohon kelapa atau yang lain, tapi kok pisang? Gedang iku jareke wong Jawa mari digeget nek mari madang. Nggih ta, Pak? Delok nek mari madang nek gedang. Nggih. Nah, filsafat gedang ngeten, gedang niki gak arepe mati lek belum ninggal perkara sing sae. Contoh survei yang membuktikan. Wedange cik enom biasa, dironce-ronce ambek endok. Gedang niki saman ketok makdel, lek urung woh mesti urip malih. Betul. Potong malih. Potong. Sesuk tukul meneh mergo durung woh. Ketok maneh. Ilang, sesuk tukul meneh. Tapi nek gedang niki wau kok wis buah saman ketok del mesti mati. Berarti gedang wis ninggalno buah. Menungso kok ninggal amal soleh. Saya napa mboten? Contone kaya Gus Dur mawon lah, mboten angel-angel. Allahumma tur cita-citane gedang niku tinggi. Kula niki nate kok komunikasi karo gedang pas dalu-dalu gedang niku kula ngrekeni. Lah kok gemreneng ngeten. Tak akan berhenti sebelum ku dapat apa yang ku cari. Walaupun adanya di ujung dunia, aku kan ke sana untuk mendapatkannya. Dalam aku berkelana teroreng. Ini cita-cita gedang. Sampai yang ngono. Ada di santri la akmudul jubna anil haija walau tawarud jumala. Saya tidak akan pantang putus asa, yaitu untuk berjuang, untuk mondok walaupun musuh bertubi-tubi dari mereka. No. Allahumma niki gedang. Wis muga-muga dengan pengorbanan ini kan beda-beda. Sing akeh koyoke ya korban perasaan iki mau. Gitu, semoga-moga sebagai tanda bukti lek niki cintane di Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi Muhammad lahirnya dina Senin. Mula yang ketiga ini Maulud Nabi niki yang ketiga tanda bukti sebagai cinta Rasul, yang ketiga adalah tentunya kita apal dengan autobiografinya. Nek Kanjeng Nabi Muhammad lahir dina Senin, tanggale 12 taune. Ayo bareng taune gajah. Gajah niku cilik napa gede? Gede. Terus nek peringate kaya ngene iki ya, peringatane kaya ngene iki kira-kira tahun semut apa tahun gajah sing mathuk niki? Sing akeh kan kurban perasaan ya setengah gajah setengah semut ngoten niku. Diapale Bu nggih? Kanjeng Nabi lahire teng pundi? Teng Mekah. Asmane ayahe sinten? Abdullah. Ibuke Siti Aminah. Kanjeng Nabi niki dulur lahir mboten teng daleme kiyambak. Kanjeng Nabi niki lahir di rumah pamannya Abu Thalib. Cara arek Banyuwangi, bulan Maulud, bulan yang utama, bulan lahirnya Gusti Nabi kita, tanggal 12 Isnin harinya. Kayak gandrun. Cengkoknya kan penak kan? Gitu. Tanggal 12 in harinya gitu ke? Pas waktu Pasar Sedik itulah dohirnya Sayyid Abdullah itulah. Terus Sayyid Abdullah itulah, Siti Aminah itulah, Abu Thalib. Siapa menikah kakeknya mau? Pamannya Abdul Muthalib itulah kakeknya. Gitu ke? Ya Allahu ya Rahman. Abu Bakar sahabat Nabi, Umar Utsman Sayyidina Ali, Siti Fatimah binti Rasuli. Tapi bedekan saiki. Mbok menawa iso. Apa kuwi guru ngaji utawa pamulang guru umum bagian agama? Nek Kanjeng Nabi niki jelas lahirnya teng rumah pamane. Tapi yang menjadi pertanyaan siapa?
Yang menjadi dukune Kanjeng Nabi niku sinten? Mbok menawa kelingan. Ayo, bedeken. Engko entuk gambar biru engko sing iso. Tapi ning endi mau? Oh niki. Ayo Mas, sinten mawon iso bedhek Kanjeng Nabi lahir di rumahnya pamannya Abu Thalib dan yang menjadi dukun siapa dia? Mosok nek critane dukune Kanjeng Nabi Gusti Allah. Mboten enten sejarah yang mengatakan niki lek dukune awak ngerti Mbah Jem. Ibu-ibu, Kanjeng Nabi lahir jepret niku enten dukune. Wonge masyaallah cantik kaya wong Jember, kaya wong Jawa Timur, seperti Pia Valen. Wih, ayu banget. Sinten itu? Kok malaikat? Apa enek kisah nyertane Kanjeng Nabi lahir dukune malaikat? No, there isn't. Tidak ada. Kai, golongane etan-etan kai. Nyaut ora? Sinten, Bu? Loh, mulane peringatan iki artine ngelingake berarti akeh wong sing lali sejarah Kanjeng Nabi. Aku ngumpul sampeyan sinetron kok ya hafal. Contone enek wong wedok iki saiki lek cemprah kan koyok Bu sinten ding cumprah sing viral kae? Bu Tejo. Saiki napa lek ndiyek kan kaya Atika. Atika ki sapa? Bojone Mahmud. Mahmud ki sapa? Mantune Sobari. Sobari sapa? Punakane Haji Muhyiddin. Haji Muhyiddin iki sapa? Bojone Hajah Rumi. Duwe anak jenenge Rumana, bojone Robi, duwe anak lanang loro. Kelek gaduh tek sapa? Tek Manojo. Manojo ki sapa? Adike Tuan Togu. Tuan Togu sapa? Sing gendeng mbek Rondo Romelah sing sugih kae. Tapi kedhian pahmi. Kok ya apal ya? Aku yang gumun ya. Loh, cinta teng Kanjeng Nabi ki ya ngono, padha awake dhewe cinta teng sinetron, malah melebihi, mestine kudu lebih hafal. Ayo dibedhek sapa sing dadi dukun lahir Kanjeng Nabi? Lah akeh wong sing lali. Halo? Cintane kandeng dosa sampai nampal ya to, kandeng dosa kan bojone 8. Ami Sarah, Ami Ita, Salun, Sahlan, terus Pak sapa kae? 8. Sarah, Preti, Sahawan, Salun, ngono ta kae 8 kae aku jek eling. Duwe anak gawan jenenge kan Arya. Aku ngerti lek golongan iki senengane apa boy, kaya to. Kancane kan Sardang, Darding, Sardung, teko ngolah, teko sawah dicegat mbek Alek, nggo pindah motor ini kayak dicegat sampai Alek. Saiki Alek mlebu Islam, maca Qul ya ayyuhal kafirun kan gapate genah kae. Mengapa cinta? Lho lek jenengan ngaku cinta Rasul mestine apal mbek sejarahe Kanjeng Nabi. Iso jawab gak iki kira-kira? Dil kok Mbak Kom. Dil iki pasrah. Dil atau pilih tirai nomor 2. Kalau tidak, zong, nek zong untuk katok sampean. Rungokno. Kanjeng Nabi lahir iku ana dukune jenenge Sayyidah Syifa. Halo, sinten? Sayyidah Syifa. Engko ditulis ning ndukur lawang mari balik pengajian. Tandane cinta. Kanjeng Nabi lahir di rumah pamannya Abu Thalib. Kemudian ada dukunnya yang cantiknya seperti Pia Valen, namanya Sayyidah Syifa. Gitu nggih? Gara-gara Sayyidah Syifa niku ikhlas. Dukuni Kanjeng Nabi lahirlah seorang anak putra yang namanya Abdurrahman bin Auf, termasuk sahabat yang paling sugih. Hebat gantengnya tenan ngungkuli boy. Halo. Gara-gara ibu ing ngrumat lahirnya Kanjeng Nabi. Saya yakin nek panjenengan sedaya ikhlas jagong lahirnya Kanjeng Nabi, insyaallah putra jenengan bakal soleh dan soleha. Lho ngono. Eling nggih. Iki berarti awake dhewe ya minimal kudu apal ambek sejarah Kanjeng Nabi. Iku tandane wong cinta. Nomor 2. Wong maulutan niki ternyata untuk mengukur seberapa dalam
cintane awake dhewe, nerok-nerokne kelakuane Kanjeng Nabi lahir maupun batin dikemas uswatun hasanah. Tengene Quran dipun sebutaken ngeten. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ki biyen qiraat lomba. Aku ki budal Kiai keri dhewe wis jam 12 kae. Mbuh sing nilai iki nglindur wis aku kok juara nomor 1. Gumpun iki. Tahu pidato tingkat kecamatan musik ya kiai tuwek-tuwek. Aku cek mondok. Apa sing biji iki kleru, aku ya nomor 1. Bal-balan nomor 1. Terus poli nomor 1, melok orkes ya ndelalah nomor 1. Sumprit niku. Membaca kitab kuning neng pondok nomor 1. Terus pidato aku kalah reme Pak Gopar. Ngoten. Terus kula pikir, apa sebabnya? Ternyata nalika ibu kula niku hamil, halo, bapak kula niku ikhtiar sungguh-sungguh seneng maca surat Yusuf. Allahumma nek jenengan kepengin duwe pimpinan sing gantenge kaya Nabi Yusuf, imane kaya Nabi Yusuf, teguhe kaya ngene, ya ayo dikekehne maca surat Yusuf. Allahumma, sekali lagi, wong mukmin iki nek bismillah diwaca wajilat qulubuhum, atine gemetar. Boleh menyampaikan lafaz Allah. Ngoten nggih? Loro lek enek Quran diwaca tambah imane, telu wa ala rabbihim yatawakkalun, pasrah nang pangerane. Sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Sadaqallahul adzim. Allahumma shalli ala Muhammad. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihan ya Rasulullah. Salamun alaik ya rafi'a syani wa darani atfata yadi radal alamin ya uwailal judi wal karabi ya uwailal judi wal karabi.
wanita aja mung ngaji syariat bloko gur pinter dongeng nulis lan maca tembe murine bakal sengsara tembe murine bakal sengsara ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syahri wa عطفت يدي رد العالمين يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم Allahumma shalli ala Muhammad. Yang artinya insyaallah ngeten laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhirah wa dzakarallaha katsira. Arti yang sangat simpel ngeten. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanah. Jiwane Kanjeng Nabi niku enen uswah, tuntunan ingkang sae. Ngeten. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhirah wa dzakarallaha katsira kagem tiang-tiang ingkang ngarep-ngarep tengene Gusti Allah lan dina akhir lan purun dzikir kanthi dzikir ingkang kathah. Abdulu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Niku intine wong sak alam donya niki sing kena ditiru kelakuane uswae tidak ada lagi kecuali Kanjeng Nabi. Nek kula kaya panjenengan sedaya sik sering goro secara horizontal menungso teng menungso biasa, secara vertikal menungso goro teng Gusti Allah. Kata napa enten? Contoh sing horizontal vertikal ngeten. Bu. Halo. Bu. Teng mriki enten tiyang BKW. Kathah. Terus nek wong mantu ki pladen sing ning ngarep, wong wedok-wedok iki digoleki sing ayu-ayu apa sing bundek-bundek. Terus sing bundek-bundek kongkon ning patean, betul kan? Tamune sing jaler teng ajeng mesine ya kaya kula katut, ya nek bagowe katut, kiai kabeh katut. Sing bundek-bundek biasae tukang gawe wedang. Betul? Pertanyaannya Bu, pada umumnya wong wedok ki lek wis dipacaki teng ngarep mulai jam 10 awan sampai jam 10 bengi ngono kae salat ora? Ayo. Masalah lek nggih wudu kan mabut. Nggih napa nggih? Lek teng Banyuwangi umume gak salat, kira-kira nek teng mriki menapa padha kira-kira. Nggih. Iki berarti secara vertikal wis golo mbek ning ngene Gusti Allah. Horizontal menungso kadang biasa. Yu pitikmu sinyang piro padahal gak enek wong nyang jere dinyang 75. Kathah napa enten? Lho nggih napa nggih? Mulane sak alam donya kuwi sing kena ditiru kelakuane kepemimpinane gak ono maneh Kanjeng Nabi. Nek kaya kula panjenengan sedaya kadang-kadang menjadi pimpinan jarkoni, ya to iso ngajar gak iso nglakoni. Imam dulkoi kedul-kedul dirokoki. Kathah to nggih? Imam Sartil Mahmud ning pasar ngudel ning omah clemah-clemut. Masuk wae kok. Sehingga teng ngene kitab Maulidud Dibak niku diterangaken ngeten.
qalbuhu la yakfulu wa la yanam walakin lil khidmati ala dawami muraqib in u'tiya ya'fu in khusima yasmut wala yujawib. Coba Pak Kanjeng Nabi niku qalbuhu layak bulu walayanam. Kanjeng Nabi niki atine gak tau napa lali, peningale gak tau turu. Nek pimpinan kaya awake dhewe gethuk asale toko telo mripat ngantuk, tambane apa ya turu. Nggih nggih. Paling ya mari ngaji ngantuk babas ning omah melek-melek sing katik usah rika ngaling-ngaling maning. Alasan ngalor ngidul mung digawe-gawe isun weruh dewek rika sulaya dari Banyuwangi. Betul kan? Kanjeng Nabi menjadi pimpinan iki qalbuhu layak bulu walayanam. Kanjeng Nabi atine gak tau lali, peningale gak tau turu, senajan to ngantuk gak tau turu. Qalbuhu lam yanam wal ainu qad nasat. Senajan to peningale iki ngantuk tapi atine mboten nate sare Kanjeng Nabi. Mengapa? Lil khidmati ala dawami muraqib. Kanjeng Nabi niki muraqabah teng ngarsane Gusti Allah nyuwunaken umat supaya menjadi umat ingkang slamet donya slamet akhirat. Makane nek lurah ki aja turu isuk, turu sore. Sing paling apik ki lurah ya jam sakmene ning prapatan kono, jam sakmene ning prapatan kono terus mubeng. Syukur bange lek bengi gelem tadaruk nangis ning ngene Gusti Allah. Wong wedok nggih ngoten sajake sumpek bapake pendak ngaji yasinan kupluke Malang. Halo, enten nggih? Ngeten iki kaya Kartolo Brasike. Surabaya dalane gresik nek ora percaya ayo ngundang dhisik. Ngoten nggih kaya Kartolo. Enten. Pamit yasinan tapi budale yasinan bali ora nang omah. Jere ngaji. Kitabe apa? Kitab Toret mari ditata dieret-eret. Nggih nggih. Niku sing apik jenengan nek dalu, nek umpama gak iso salat bengi kon tadaruk, kon nangis tenggene Gusti Allah. Ngene Bu nangise kaya Nabi Daud. Gusti, bapak lare-lare niku jenengan elengaken Gusti. Pendak-pendak Jumatan gak tahu balik. Aku krungu-krungu mawak menggok jare ngaji kitab Toret, mari ditata dieret. Barak loras wingi balik bisa deh kalungnya anaknya didol wis gak ada apa-apane orang rasane aku judek anaknya ya sekolah saiki malah rung masuk ke online tok elingno Gusti jenengan ngapur yang elingkan alhamdulillah malih ngono kupluke lincip lir kadya satria wakudara ingkang kondang kaloka kajelo ndra gelo Nora tedas tapak paluning pandhe sisaning grenda bedil mecija tombak laka-laka sungsum gegono bisa ngrajangin njara mega. Mula Warkudara bisa ngunggahake swarga nang wong tuwa lana mergo anduweni aji-aji kuku pancana kuku atis kepiku panca kelima naka ki waktu. Warkudara kondang kaya ngoten niku mergo duwe gelung winangkara clekantir gondek. Maksudnya piye? Warkudara iki hebat, pemimpin kondang perang dadok kalah, duwe gelung winangkara, clekantir gondek dhuwur wau to jengkelit ngeten iki. Mulane wong Islam ya lek lanang iki nek iso kupukan kaya Warkudara. Ya to? Nek cara ngene ilmu tuwa mandeng pucuking grana nutupi baban songo. Lincipe kuplok iki ning kene Mas. Gitu nggih? Ngeten masalah apa kupluk kita Malang kalah main miring kalah biliar nggih nggih nek deglak nemen iki blantik wedhus ngoten ta iki
Lha kok guyang-guyu to ki? Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi hebat, kolbuhu la yakulu wala yanam. Ditangisi Bu, mbasa ngoten alhamdulillah kupluke ngeten wis ora napa ngaji kitab Taurat alhamdulillah. Bapak-bapak nggih ngoten. Supaya ibu-ibuke niki wau gampangane nggih lambene ora pati nyocrot. Wis butejo lah. Niki bapak nggih nangis kaya Mbah Nabi Daud. Mbah Nabi Daud nangisi bojo ngeten. Duh Gusti. Kula niki jenengan tebihaken saking tiyang setri kang gampang nukulaken uwane tiyang jaler sakderenge wacine tukul uwan Gusti. Saged Pak. Piye to iki karepe iki? Didohno wong wedok sing gampang nukulake uwane wong lanang sadurunge wacine tukul uwan. Artinya wong ini nek durung umur 40 tahun biasa ora uwanen. Lah saiki akeh wong enom keceblokan kembang jambu dresana. Apa sing wedok ngopo lambene nyocrot kaya Mak Soha sapa maratuwane Aceng kancane idoi Akum Dadang sing ayu kelek entin dipek Lurah Mulyadi gak gelem akhirnya kan dipek Pak Sain nggih. Hah? Lho niki ditangisi. Lho wong wedok iki aku wis paham. Yai, biasa nek kiai iki sing lanang kalem wedok biasa kerem. Tenan aku gak nyangka sapa-sapa, Kiai Bagoy kan kualem nggih. Iki biasa ngoten niku. Lek sing lanang kalem biasa sing lanang ya ember. Halo? Contoh ae. Sayyidina Umar iki orang hebat piye? Setan wedi lengogas kutah digedhuk balik neh sangke kondange wong sampai omah lek bolak-balik ana demite tulisono lawang iki Umar Al Faruq setan ngalih Pak roh tulisane ngalih tapi iwadene Sayyidina Umar iki tau disowani sahabat Sauban iki pimpinan perang hebat gak tau kalah blonjo wong wedok cukup terus. Masalah apa? Wong wedok ki rajane duit. Betul? Isu-isu kok sangone 10.000 mencar apa niku wae. Nggih napa nggih? 20 hejek menjak-menjem lho iki. Tapi lek wis rada biru saya kena alhamdulillah. Lah abang alhamdulillah. Betul enggak? Sahabat hebat blonjo wong wedok niku enggak tahu kok sampai keteteran. Terus ajek masalah apa? Wong wedok cerewet iki tenan pokoke benisu 100 beres Kyai. Lah saiki nek corona lauk daun ning golek dhuwit 100 yo angel kok. Bener gak niki? Karepe Sauban niki wau arepe wadul ning Umar, pomo bojoku ki tak tombokne sing ora tek cerewet piye yo. Para ya wisin to panglima perang kondang lho momo kaya Muhammad Sakur bojone cerewet ini ora ya susah ta aku. Ternyata iya tibake. Tapi paedahe akeh wong cerewet iki. Sing lanang malih kutuk. Wes. Numpak jaran. Hei, ya. Hei. Iki belajar nek. Ayo. Hei. Jok buru jok. Hei. Lho piyen rong enek motor. Jaran. Enjak. Mau balik sing iso ngene iki warang arep ya. Hei. Ayo. Mandek. Aku yang gumpun jaran nek ditek-tek kok mandek piye ya gitu. Mari nuruk salam ten Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kang Umar gak jawab. Ping 3. Assalamualaikum, ping 3. Mari ngono dinceng. Tibake Sayyidina Umar ki ndowe ngkluk ngono. Apa? Diomeli nyaine sing jenenge Nyai Atika. Tenan ngungkuli Mak Sohak kan cemprahe. Lho Sayyidina Umar ndengklu ngeten meneng. Wis to wong lanang gagal kaya apa? Lek wong wedok wis nyincingne jare, lek ra klenger geblak pengen ro aku. Betul Pak Haji. Akhire mari ngono Kang Umar metu ding diteluk. Kang Soban rene yo.
Nggih suket grinting kala menta rujak bapalan nangka sendika dalem mar ora digidik ngene yo aku gak nyauri mau ngene lho aku kuwi ndingkluk mbrebes mergo diomeli Mbak Ayu sing jenenge Nyai Ngatikoh iki alake masalah niku wong kene disikap pokoke kok ngoten ngene lho Ban aku ning donya kuwi sing tak wedeni mung telu siji Gusti Allah loro Rasulullah telu wong wedok bojoku aku wedi tenan masalah apa aku titip ngono kuwi ora sembarangan sing ditipi sapa lek wong wedok betul lho tenan wong lanang gur titip ya ora nek cendelane kok ya kuat sampean nggih to nggih wong tenan kapan wis cepuk dae uyah wetenge jemluk isine bosah tenan disandangi kaya apa ora pantes nggih napa nggih long dresan kaya nini pelet nggih napa nggih pupuran malah kaya mayit nggih napa nggih mlumah kaya bukan wajan mengkurup sesek nggih napa nggih lek gendhodok persis padasan oh sing penak wong lanang apa wong wedok lah iya mulane lek enek wong lanang kok sembrono karo wong wedok gampang-gampang ngepruk piring gampang-gampang ngepruk cingkir iki wong lanang alamate dadi jambu mente rungokno iki ngene apa nggih Allahumma sholli ala Muhammad wis hebate Kanjeng Nabi qalbuhu lam yanam qalbu la yakunu wala yanam walakin lil khidmati ala dawami muraqib in utiya yakfu wala yujawib Kanjeng Nabi niku nek dilarani mendel gak tau jawab coba to sabare Kanjeng Nabi jenengan kira-kira saiki pengin sabar kaya Kanjeng Nabi napa mboten halo lanang wedok pengin sabar kaya Kanjeng Nabi napa mboten pengin Kanjeng Nabi sabare ngampe ngene Bu Kanjeng Nabi nalika berjuang ning negara Thaif arep budal cara mriki mulang ning TPK dikrutuk watu mbek wong Thaif Kanjeng Nabi kena pilingane berdarah Kanjeng Nabi gak marah malah muni alhamdulillah serbane diriaki Kanjeng Nabi muni alhamdulillah hebat saiki umpama wong wedok kene umpama ngomongne pengen sabar kaya Kanjeng Nabi ben dadi umate sampean budal ngaji kudunge putih klambine putih sayake putih srandale putih mara enek mong riyak neng kudungmu sampean muni piye Bu tenan ngono kuwi gombalamoh Pak sampean numpak sepeda motor nggih arep ning Jumatan waktune dadak enek arek no mabuk tutupen botolmu tutupen oplosanmu iman nyawamu ojo diterus-terusno mergane sing ana gunane gitu nggih mari ngono numpak sepeda motor mubalek yo nek sembarang-barang ya iso ngono lah mari ngono nabrak sampean Pak sampean gejegur kanal sak peda sampean koplok sampean teles klambi sampean teles sarung sampean teles sampean muni piye Pak gombalamu alhamdulillah lek cara awake dhewe sing-singkan lengan baju kalau kita mau maju minimal yo sikap ngoten mawon nggih napa nggih tapi nek Kanjeng Nabi alhamdulillah niki Kanjeng Nabi niki mari ngono Kanjeng Nabi ki musuh sing nguber-ngubri lho malah tinganu lara dendam saiki coba pemenjenengan enek wong bendina ngelok-ngelokne pengajian kuno pengajian bid'ah Jumatan nek gunane mari ngono ngelek-ngelek sing kliwat terus lara kira-kira mbok endangi napa mboten oh lek wong wedok tenan arep dadi banyu ora arepe ngombe arep dadi genir arepe nyumet dadi godhong ora arepe nyuwek ngene apa nggih wis mutiar ya karepmu ki lak awake dhewe betul
Kanjeng Nabi digoleki, Bu. Nyanti ya arek sing nom-nom ganteng-ganteng sing gane ngrutuki aku kae tok. Tibake kabare Iyung. Iyung niku sakit pilo dendangi. Digawakne wedang jahe. Digawakne pocari. Digawakne impus. Ngene iki kan impus adem-adem. Bener Kanjeng Nabi niku. Lha awake kan modar ya karep ngoten iki. Siji contoh sing sabare Kanjeng Nabi. Gitu. In khusimayas mut Kanjeng Nabi lek dilokne menek walayu jeb enggak nyocrot. Wong sampean lho wong wedok kene iki raine rata-rata gak rata. Sampean muni piye? Ayo. Alhamdulillah. Nah, pada waktu Isra Mi'raj enak arek nom-noman sing ora setuju karo Kanjeng Nabi jenenge Abu Jahal ambek Abu Lahab. Abu Jahal Abu Lahab kuwi dicap ning neraka selawas-lawase. Tapi pendak dina Kemis, gitu nggih, karo Jumat kongkon balik kongkon rekreasi ning alas. Kidul kono ngendi rekreasiane? Rekreasine ngendi kidul kono? Nang apa? Ah, lek Banyuwangi sing terkenal PM. Mengapa? Tahu seneng mergo laire Kanjeng Nabi, seneng tok lho. Ternyata pendak Kemis Jumat ki kongkon balik. Bali kono ning PM. Ning Banyuwangi ya ning kene Pancoran. Watah Blimbing Sari. Ngono. Iki Abu Jahal Abu wis akhire basa Kanjeng Nabi gede dadi musuhe. Mulane setiap koron pasti ada musuh. Kejayaan Kanjeng Nabi ada yang namanya Abu Jahal. Kejayaan Musa sampai Harun ana Raja Fir'aun. Kejayaan Nabi Ibrahim ana Raja Namrud. Kejayaanmu balik ya kondang anakku dhewe-dhewe Kiai. Lho nggih napa nggih? Sing ora seneng karo jenengan iki ya enek, cuma rawani ngomong. Gitu nggih. Sing ora seneng karo aku ya pirang-pirang, cuma rawani ngomong. Lho nggih napa mboten? Niku akhirnya bagaimana? Abu Jahal Abu Lahab iki sayembara. Arek nom-noman. Sapa wonge di antara ente sekalian iki iso nyekel Kanjeng Nabi? Nek kena candaan sirahe tugelen. Engko nek iso lapono rene am tak hadiahi. Lek durung rabi tak golekno wedok sing alihe ayune kaya penyanyi Banyuwangi iki, Pita Aulia. Lek Jawa Timur ya piyah palenah. Ngono. Lek megawe gak duwe modal tak modali. Lek omahmu jero gak tahu kabar saya beri kabar utawa saya beritai. Ngoten sing penting ojo njaluk lemburan karo lintang. Enak arek nom sanggup saya, siapa kamu? Suroko. Suroko kuwi menune cara saiki pedah ninja utawa wong wedok sekupila. Nmax saiki. Wong wedok numpak Nmax. Weh tenan, volumene mundak 80 pokoke. Nek biyen sekupi. Wis. Senengane nyekel pedang. Pedange landepe iki lek ngethok wit gedang dies potong tapi durung ambruk sampe nang kaya ngene iku mergo landepe gamane. Ngacung wis senengane numpak jaran. Jarane nek nang kitab jenenge balkho. Jaran sing lakune banter niku. Wis semangat tenan mergo engko entuk hadiah bojone ayu modale akeh dadi wong sugih. Wis edan ngono lah, edan apa ya dhuwit pokoke. Wis ra milih figuran yang penting dhuwit. Tongkat orang setung oleh 50 ngono pokoke. Masuk. Wis. Lah, Kanjeng Nabi menino dakwah. Mari ngoten Kanjeng Nabi kira-kira tak ge contoh wis teko membong menggok rene iki Surakoh niki kumat edane. Akhirnya pedang diangkat, jaran ditumpaki. Nganggeake iki kono-kono kira. Jok buru jok. Awas kena canda. Tak sampe lagi piato kan hancur tak siapa. Barang ini kira. Aja. Jok buru jok. Adente jok buru jok. Wis. Basa kira-kira teko cagak to kene. Kanjeng Nabi mandek, duber-duber digawani pedang mandek. Nek sampean piye kira-kira? Ana wong ngamuk nggo berang sampean duber-duber ora keberit-berit sampean. Kanjeng Nabi mandek.
Barek ngoten Suroko ngangkat pedang membaca takbir. Seret Allahu Akbar. Akan dipenggal Gusti Muhammad, Gusti Allah gak rido. Akhirnya pedange nyeblok awake ngregeli, jarane gemeter dicepit lemah. Saiki bayang lho Pak. Enek wong nguber-nguber sampeyan, arepe menggal sampeyan, wonge tiba, pedange ceblok, awake ngregeli, jarane cepet lemah. Apa gak didek ae lho wong sing ngono. Akhirnya Suroko ki nangis ning Kanjeng Nabi. Mat. Lontong mat. Tolong leru lontong sampai bingung ngene. Lah Kanjeng Nabi wong sing sabar ditulungi Suroko. Hang salah ki duduk sampean aku wis muga-muga disepuro mbek Gusti Allah, awakmu sehat, jaranmu sehat, iso numpak meneh. Yes Muhammad, thank you very much. Terima kasih. Wis Kanjeng Nabi budal maneh. Berdakwah meneh. Gang seprapat jam dilelah kersane Gusti Allah kapindho Rasulillah Suroko kumat edane. Akhirnya arepe megal Muhammad. Ya. Masalah ora angel iki. Ya, yo buru. Muhammad awas. Kalau candak sampai ke atopan. Asur di sawala. Kanjeng Nabi ya sabar. Akhirnya Kanjeng Nabi mandek meneh. Angkat meneh. Allahu Akbar. Allah tetap gak rido. Mari ngono pedang nyeblok maneh awake ngreweli jarane dicepit bumi. Suroko nangis nikmat. Lontong mat. Lontong saku gak kuat, biyen gak kuat. Kuatno isun kuatno nglakoni urip kaya ketiki saben dina diloro ati. Kadang nggih. Ki jere arek Banyuwangi. Jiyane ae basa ngoten Kanjeng Nabi sampai ketiga kalinya diulangi meneh. Gak terima. Iki ngene iki berarti. Lah, aki iki sing mak kotok-kotok. Sampai ketiga kalinya, keempat kalinya, akhirnya krono sabare Kanjeng Nabi tetap ditulung biyen musuh saiki dadi bolone. Alhamdulillah. Muga-muga wong kene kanthi sabar, muga-muga wong sing gak seneng dadi seneng ya. Biyen pendidikane ora gelem ngarakne rene, gelem rene. Allahumma sing biyen gak tau salat jamaah gelem salat jamaah. Niki padilahe wong sabar kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Belum contoh-contoh yang lain Kanjeng Nabi memberikan contoh nggih to nggih sing cara positif ngene kae. Tombo ati mesti iso sampe. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo bro. Allahumma shalli wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin tombo adi sawarnane maca Al-Qur'an sabadane kabeh pindhone salat wangi lakonono
Limane Dikir wangi Ingkang sore Salah suwijine Sapa bisa Muga hati-hati sing sakit niki muga saged ditambani siji napa maca Qur'an. Angen-angen sakmanan syukur bagi saged. Tapi dengan kitab Al-Muntaqobat niku ada pertanyaan, apakah wong Islam maca Qur'an nek gak ngerti maknane gak diterima? Ternyata mboten niku. Perintahe Kanjeng Nabi niki suruh membaca, gak sampai meterjemah. Kok menterjemah murad maca kangelan. Pokoknya Quran ki salah suci bacaan sing nilainya ibadah tidak ada lagi kecuali Al-Quran. Sampai tinggikan kata Kanjeng Nabi, lau anna Qur'ana mahfudun ngafi sudurihim la fasatil abdu wasamat. Lamun to Quran ki gak ning ngene atine wong-wong, gak ono sing hafal, donya saiki iki hancur. Kita omong ya. Nyanyi ya boleh, tapi belum tentu ganjaran ya. Sampai dokter, profesor dokter yang sekolahnya di Itali, neng rumah pon niku neng perguruan tinggi teng Jawa Tengah niku, dia pernah merekam suara sing paling ada athar dan lapanya tidak ada di Quran. Jangkrik tahu dia direkam, krik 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 krik, ya gak ada rasanya piye-piye. Lajeng pitik Cukurukuk, gak ono labete. Pedus, mbak, gak ono labete. Terus enek wong sulingan. Abete yo ngeten. Terus basa enek wong maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Kita langsung mengkorok dulur. Sing mana peteng dadi padang bingung ora bingung gara-gara Quran. Mulane sapi-api wong nyanyi niki nek dibanding karo kalimah Quran gak ono apa-apane. Aku nyanyi kan penak to suarane. Contoh ngene, ing ono hang bisa biatesi welas iki maso ilang nyawa sun pelani. Paranjain sun lakoni kanggo rika kan demi kuwi kan siji-sijine mung rika nang atine sun salawase separo raga iki ya mung kanggo rika kan yo cengkoke kan yo penak to iki tapi nang kuping yo ora gatel ki ae tapi justru nek wong maca jane yo ora pati kena bismillahirrahmanirrahim Pikolobi maradun pajatahumullah maradun ngono ki lho labete gedhe wisan lek wong biyen alif fathah a alif kasra i alif dhammah u bak fathah ba bak kasra bi bak dhammah bu mim fathah ma tak fathah tam mim dhammah mu
Kok guyu sampean. Sampai kalau ketiten yai. Khotmil Quran binadur iki biasa sing pateng iki sing potongan lek maca gedebek ngono lho. Sing pinter-pinter ndelok tinju. Lho nggih apa nggih? Modele sing nek patek iso maca mesti lek nyekel mik digondeli tenan samar rek diganti kancane. Nggih to Yi? Wah lek tamu malah dibuat terpaten. Bismillahirrahmanirrahim kang kami ngasako. Hancur besena. Ora tau nyang gerjumpritane wayahe jus selangkung ngene kok ya Tek. Ha mim ain sin qaf kang kamim ngasako hancur besena. Ngawur tapi aja ngawur tapi aja nemen-nemen. Nggih napa nggih? Pataqaddut tajwid hatmun lazimun wa malam yujawidil qur'ana simu. Ayo padha ngelmu tajwid nggih bangsi Quran. Sapa wonge ninggal gak ketajwid ya asimun dosa. Paham sampean? Ya nek iso dipelajari. Ning nemen-nemene Quran iki mas ora genah, lek ikhlas diganjar. Quran nek iso ya bisutur, ya bisutur. Nang lambe paseh atine iso tumancep nek iso. Insyaallah pertama sing nambani ati sing model loro kuwi maca Quran. Paham Bu nggih? Mas ora usah diangen maknane terjemah enggak apa-apa, pokoke maca ikhlas ada pahala. Nggih napa nggih? Quran masalahnya Allahumma shalli ala Muhammad. Lajeng salat wengi lakonono abot salat wengi iki. Nggih ya nggih. Salat ki nek gunane tahajud iki minangkane ngangkat derajate sampean. Tek kotoil hajat nekani hajat kebutuhan sampean. Apa ngangge sing rong-rokangat. Qul ya ayyuhal kafirun ping 10, sing kedua qul huwallahu ahad ping 10, rukuk sujud salam sujud meneh maca selawat ping 10 tasbih ping 10 sapu jagat ping 10 njaluk apa sing sampean karepne utawa nggih salat hajat petang rakaat rong salaman mari Fatihah maca qul huwallahu ahad ping 10 ping pindho 20 salam salat maneh sing pertama mari Fatihah surat qul huwallahu ahad ping 30 kedua 40 mari rukuk salam njaluk nang Gusti Allah insyaallah diberi ijabah mbek Allah Subhanahu wa taala nggih to nggih. Sampai wong Jember iki lek dalil ngeten. Nalikane ing dalu wong agung mangsa semedi sirap ring balawanara wusuweteni guling najan nari sudar sono biyen benom-benono arek ngelak kata ngombe kriyen bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah terjemahe tak singkat wis untuk bengi kula mangke nggih wangsul merga benjing jam antara 10-11 kula enten kepentingan teng Banyuwangi nggih Bu nggih. Ngene lho nggih. Nalika ing dalu wong agung mangsa semedi nek iso waktu bengi Bapak Ibu semedi paminal laili fatahajat nafilatalak ngasayab ngasarubuka maqama mahmuda nek iso kongkon tahajud salat tahajud iki mari turu umum turu dhisik aja nglakoni sunat langsung perdune mawon riyin barek ngono sunat tahajud salat tahajud iki mas rong rakaat gak enek wiritane jenengan diangkat derajate makom kang dhuwur mbek Gusti Allah nek hajat nekani hajat sampean nek spak tasbih ma suciken Allah lek salat sitikara golekne mergo cewek loro paham
Enek salat taubat mergo nubat teng kene Gusti Allah, salat witir. Salat witir yang ngono satu malam hanya satu witir. Nek bareng isak sampean enggak kuatir bengi iso witir, lebih baik enggak usah witir di setelahnya isak. Nanti malam untuk penutupnya adalah witir. Tapi nek sampean kuatir turune bleksek lerlet, turu mak bleksek lerlet, nglilir gebelek gak kepet kaya gak nglilir, becik salat witir sak bane salat isak. Ngoten. Sirep ing Golawanara bengi iki sirep golongane kayu watu kethek padha turu. Wis suwe denira guling awake dhewe suwe lek ngentek ngeloni bantal. Turu mulai sore, turu bleksak, ngorok-ngorok ya to. Sek bleksek ya to. Lerlet ngilir mergo kebelet gak kebelet ya gak nglilir. Wapet niku. Lek gak kuat kongkon tadaruk, kapan apike jam 3 wayahe wong sahur. Tadaruk iya DP nang Gusti Allah, rasa wudu, rasa salat mergo kadang-kadang penyakitnya kambuh, wedi sumure ana kok bluke. Tadaruk mawon pun DP nang Gusti Allah, nek iso ditabeki karo nangis, nek gak nangis patabake mongko etok-etok nangis. Ya Allah Gusti, bape arek-arek cerewet kudu ayu hae Gusti. Halo. Saged nggih? Wis dilakoni niku. Nomor 3 wong kang soleh kumpul ana. Alhamdulillah kumpul karo wong soleh. Nomor 4 betah luwe gelem poso gelem tirakat Allahumma. Nomor napa niku 5 zikir wengi ingkang zikir iki sing apik afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah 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 huwallah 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 Allahu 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 wae iki gak nutut sampean. Iki urusane Yai Bawowi iki. Sing penting sampean nggawe syariat mawon. La ilaha illallah. Kholisan mukhlisan dak jannah naman ikhlas mlebu swarga. Allahumma amin. Terakhir mulutan itu ternyata syiar agama. Sayyidina Umar dawuh, "Man a'dama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam." Sing sapa wong gungne lahir Kanjeng Nabi padha karo nyiarne agama Islam. Mula pengajian dalu niki muga-muga sebagai syiar agama ingkang wonten mriki. Krecek gedang, krecek telo, setik edang sing penting rata. Umpama saja kurang ya ngundango. Caranya gampang, ketik dai, kirim ke 05 TAAA Muhammad Syakur, ya toh. Sekali lagi, ya, ketik dai spasi Syakur, kirim ke 085 259773804 yang sebanyak-banyaknya. Jareo Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholli wa sallim daiman ala ahmada. Sholli wa sallim wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada ya rabbana ya rabbana ighfir lana Wong suke
ora sembahyang Nabi Sulaiman suke yo gelem sembahyang Nabi Sulaiman suke yo gelem والآل والأصحاب بمن قد وحدا والآل والأصحاب بمن قد وحدا اللهم صل على محمد. Terima kasih makaten ingkang saged kula sampaiaken juminten minggat ning Surabaya balik tuku pepat nang Purwarjo sepinten atur kula menawi lepat nyuwun ngapura. Sami-sami nggih. Al-Fatihah. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.